Aku ape dolan nggih emak. Dolan gone emak? Iya, karepku ki ape nginep nang kono. Nginep, Bu? Iya, Pak. Ya saya tak terno, Bu. Ayo Abu, ndang cepet. Selak panas ki kok. Lah batinmu kok pengen nginep perang bengi ya, Bu? Karepku kok ya sewengi tok, Pak. Nginep kok sewengi tok ya cek kurang. Mak cek kangen kok. Korong bengi apa telung bengi lho, Bu? Ya saya tak terno. Tak usah, Pak. Aku tak makan dhewe wae. Nih. Korong bengi apa telung bengi ngono ya, Bu? Bos, ayo, mau ngajak metu. Oke, siap. Tak parani saiki yo. Oke, tak tunggu, Bos. Kok aneh ya? Bojoku tak tinggal lunga kok malah ketok seneng. Iki wonge malah beneran ben iso bebas kelayapan. Pak Mandor. Lah, rak tenan to. Berarti wonge wis janjian karo Pak Mandor kae mau. Endi bose wonge? Ya bro, siap. Siap, Bos. Lah piye? Awake dhewe engko ngopi nang kafe apa metu karaoke? Karaoke wae bro. Lah piye? Aman bro? Tak jamin aman Sulaiman, Bos. Lah mbok bali tekan subuh lho, tetep aman. Ya saya makan. Bro, ini cemplon telepon. Apa ya, Bos? Bisa angkat, Bos. Halo, ana apa yuk? Bos, sampean ki nang ndi? Iki aku nang dalan yuk. Lah yo, nang dalan ki posisine nang ndi? Iki lho, nang samping gedung Koperasi Merah Putih ki lho yuk. Ana apa to yuk? Iki lho bos, Mbak Nana pengen ketemu sampean. Mbak Nana? Ana apa yuk arep ketemu mbak aku? Kangen ya? Kangen. GR. Ya wis, enteni nang kono sik, Bos. Oke. Tak tunggu nang kene ya yuk. Ana apa, Bos? Mbak Nana, bro. Arep ketemu karo aku. Kangen tak Dari kene sik lho, bro. Lho yuk, nanti Mbak Nana. Wonge nang mah. Loh. Lah jare mau arep golek ya aku. Kok malah kowe dhewe sing mrene? Saya tak jarak kok. Aku muni Mbak Nana. Nek gak ngono, sampean ora wis kabur. Lho. Tapi wat kan kene. Omongmu ora nanggone mae. Lah kok wis balik. Aku ning goke emak gak entuk nginep, Pak. Kon ngancani sampean. Saake nek sampean lunga-lunga kok ono sing ngancani. Tenang ae, Bu. Aku ora usah mbok pikir. Aku metu lho sarek kancane. Kuwi lho, Pak Mandor. Janjane sampean ape do metu nang ndi to, Pak? Anu, Bu. Anu. Bos. Bos iki mau lho, Bu. Ngejak karaokenan. Hah? Karaoke? Aku tak melu ya, Pak. Kok melu barang? Wah, awake dhewe duet sing lagune Bila Tiada Mendalam Cinta dan Kerinduan. Ngono lho, Pak. Age tutukno. Masa rasa, Bu? Isin lho karo Pak Mandor. Las dulu. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu. Lah ngono kuwi lho, Pak. Engko sampean duet ambek aku, gak sampe mbak-mbake. Nek duet ambek mbak-mbake kan bayar, nek ambek aku kan ora. Wes, ayo, Pak. Bos, ayo. Gak melu aku. Lho. Pak Mandor gak melu, Ibu. Gak melu ya wis. Lah aku sing bayari sapa? Wong aku mau ngambil dibayari bose.
tenang wae, Pak. Lah iki ya duit.